Sampeyan dipunaturaken spesial kagem Ananda Raffi Maulana Ibrahim sesarengan MR Production monggo. PPC lagi lancar banget apa ah? Iya kok. Anu suwe orang blaget dadi. Gawe apa? Gawe batak. Oh. Iya, terus gawe janganan kok. Sing penting ngudang anak wis seneng iya. Bisa gawe ayam wong tua ayam. Mas. Iya, iya. Yeah.
apa mas? Ya gue gawe bombong ngari wong tua. Nah gue wong jamane siki dis, apa jenengane akeh. Apalagi cara gue nih sekolah apa jeneng daring apa ya? Daring. Daring. Nah gue aja turun HP baik. Hah? Daring. Kan jaring mas lambung segara. Nggih, pokoke sing penting aja HP-an bae. Iya. Mbok marai anu-anu HP-an bae. Jangan temenan. Ya, pokoke. Curhat apa, Den? Oh, tukang orjene. Nyong-nyong wingi. Oh iya, ora tahu remuk apa? Banting. Aduh, tenunge bapakmu. Bocah apa? Mulane fokus. Aduh, ki ora setel sama karo nyok apa? Ora. Oh. Tantrame. Ayo menyang. Nang apa? Nyong nek latihan ora mangkat, sing penting mangsane ngode disengi. Setuju. Masalahe nyong kadang latihan mangkat terus giliran ngode ora disengi. Nah, gue jadi trauma ya. Iya. Iya nyong, iya nyong ben cocok nek kaya gue. Giliran kali tempat. Saya simpek nang.